Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nami kula Fajar Aji Nugroho saking SMP Negeri 6 Tuban. Alamat kula wonten ing Kelurahan Gedhongombo, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban, Jawa Wetan. Salajengipun kula badhe ngaturaken gangsal tokoh wayang. Inggih menika setunggal Puntadewa saking negara Ngamarta, kalih Duryudana saking negara Astina, 3 Gatotkaca saking negara Pringgandani, 5 Janaka saking negara Madukara, gangsal Kresna saking negara Dwarawati. Salajengipun kula badhe ngaturaken tembang macapat pangkur paras pelok patut lima. Sekar pangkur kang winarna lelabuhan kang kanggo wong urip olalan becik puniku prayoga kawruhana adat waton punika dipun kadulu mewah ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.